Kitan ki ngerti ora ta kitan? Kitan ki apa? Supit. Supit. Heeh, supit ki apa? Supit sing kok mangan mie ayam. Deng apa nih? Supit gak mangan mie bunyu. Hah? Nuni apa tuh? Supit ki ora nggo mangan mie ayam. Supit ki piye kakung di supit ki ngerti ora? Di apa wong lanang? Oh, di sunat po. Heeh, ngerti ora di sunat. Tau nek di sunat tau, oh. Supit trareti. Heeh, di sunat ki digapake. Di gunting kuine. Apane ayo? Burunge. Lek arepmu ni bingung ta. Burunge ra. Iya. Dilangi cucuke men ra ngoceh bae. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae. Oh dorong tau reti aku. Heeh. Lah iki kene cah cilik-cilik kae ngoceh. Ha iya. Dek gonmu ngoceh ra. Mbo tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong iki ngoceh ra nyiwara kok. Iya, mangga. Kakeknya Mas Wildan Satria Bimanyu. Iya. Selendang sutra kuning. Oh. Nen kedep tas mak. Utu. Kuwi selendang biru. Iya. Orang apal aku. Ya, sapa sing ngisis kepareng apal? Cita apa ya? Hah? Kok lemu semaur cepet banget? Cita apa ya? Mboten apal, Pak. Oh. Edan tenan. Ya. Gubuk asmara sik diaturake Mbak Ika. Ya, men karo padha golek cakepane. Selendang sutra kuning. Nanono. Nanono. Ya. Atin kita ya, Pak. Leru piye? Ayo gubuk asmara sik men kae do goleki. Iya. Prastiwi apa ya? Prastiwi iki selendang ulat sutra. Malah larang lho, Pak. Ulat sutra iki malah larang. Sio-sio. Iya ora. Mau wis dituti. Asalane jajar aku. Lah sing jajari yo jenengan to. Lah aku campur miyoga iki kringete do mambu-mambu banget. Kok nek sinden wangi nggih? Heeh, aku mbecak nek jajare Santoso iki mak sentuk kok apa ya. Wis kaosan sport kowe ra. Kon mburi bedah bolong kae. Wah ngisin-isin ke tenan. Iya. Ngono ya. Heeh. Jajar. Kaos sing sapa kuwi? Sing anu kuwi, sing apa nyiter kuwi? Iya. Orang nganggo sarung patoke kolor suwek. Ya aku rumangsa kok tulu koyo ning papuan to. Iya, terus aku ngomong karo, "Kene Pras Madirono aku tak jejer kowe sing ora bahaya." Ayo kene. Iya, terus jejer. Salahe tak antuti kok malah guyu. Ya ora gek lunga. Neh koyo ngeloni anake. Heh? Oh, kowe ngece kowe. Kowe tetep kowe pelecehan kowe. Kae Mbak Yuku lho, ayo. Oh, lah kakono trimo ora kowe dunekke cah cilik yo. Ora ngunekke cah cilik. Aku kaya meloni anakku. Lah yo kan jenengan gedhe. Sopo? Jenengan. Kowe tau weruh apa? Dedeg piadeke. Oh, dedeg piadeke. Nek kuyane yo mbo aku ora. Tak kira nek diametere. Lambene. Ayo. Aku ora tau weruh lek kuwi. Tak kapan-kapan. Kos plus. Iya. Iya, mangga di. Dibawani gubuk asmara ya. Karo ngapalke, Tin. Selendang sutra kuning kok tak sawer, Tin. Ora usah kuwatir. Iya. Nek iso selendang sutra kuning. Heeh. Adul alik. Heeh. Selendang sutra kuning kok sing dibuka sluk-sluk bathok. Iki. Ngarep seneng sluk-sluk bathok. Yo mah. Suarane kleren-kleren iki. Ora apa-apa, mawawan wis jane jatah nyinden wis tak ijini ora nyinden mergo ijin karo aku, Pak. Tenggorokan kula perih ngono, ora iso nyuwara niki, Pak. Ha, we nekat. Nekat piye, Bu? Napa lho, Pak? Ora apa-apa, nek nyuwara kuwi ngeden ngono lho maksude ora. Oh, yo. Yo gawe. Sama dia, Pak. Ingkar nyingkur
banjir ini kene gede-gede sak jempol-jempol. Pundi? Ngenamu wong gurung pintu rak pakanane walang to. Nggih. Embangane walang-walang walang papat gangsir siji. Jajar iki kok. Enak to? Ah, enak nek gangsir iki. Panjenengan pun tau. Burung. Kok wis ngerti nek enak? Mbok menawa wae. Ngawur lho senengane. Burung tau ya. Wiwi gedene ilang iki. Nggih. Kang gedhe. Ora apa-apa. Iki geruk biasa. Iya. Tambane napa, Pak? Hah? Tambane. Mangap. Mangap terus. Ora tambane ya aja ngombe es. Siji ya, wong wong olah swara iki aja nganti ngombe es. Yo. Es iki marai kaku saraf-saraf pita suara. Dadi nek nyuwara ora iso ape. Kowe nek ana dinehi ngomben sik anget-anget. Angka loro, aja mangan panganan sing mengandung lenga. Kaya ta? Kaya ta kompor, oncor terus. Ayo mangan durung iki gorengan, mergo gorengan kae nuwun sewu kadang kala lengane ora diganti, goreng didol lengane nganti ora sehat. Iya, kuwi merusak pita suara. Ngono ya. Heeh. Aja pisan-pisan. Ngono ya. Aja dicoba mundane ora iso nyuwara, swara dienggo golek dhuwit kok nganti ora iso nyuwara iki cilaka. Regane kademen iki lho, Pak. Hah? Dawane adem. Ora, nek kene iki ora adem wong nyatane dawane adus kok. Iya. Kowe urung ngalami sesuk, kowe urung melu aku urung tekan Dieng kono, nek ning Dieng kono malah saben penapa siji iki ngedep anglo siji nek ora ora kuat. Wong aku adus ning banyu diesel kok nang kono. Tenan ora krasa panas, biyur-biyur ngono kuwi. Pertama ya kaget. Tak kepyuke ngono kuwi. Wei, mergo maknyas. Iya. Ya. Angge maknyas kaget. Tulus natian neng. Bukas mo lewat aku kelingan. Ya, monggo. Ya. Thank you.
Kubuk Asmoro panyunan saka kukupan campur anom ya dusun Mindian. Oh iya diatur engko bondo donya engko keri ya mak. Heeh. Karo Bung Karno Putra Fajar. Ya nek jane iki pancen tembang sing mengku surasa politik ning upama ana pamudutan ya engko diaturake no. Ya ora dadi ngopo. Iya wong awake dhewe menghormati Presiden awake dhewe sing sepisan sang proklamator. Iya. Iya saiki Elisa ada kabar gembira. Iya. Sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten. Iya. Uang 2 juta. Iya, kowe kon nembang caping gunung entuk sak yuta. Wah. Transfer neng rekening. Rekeningku. Oh. Iya diwenehke mak. Langsung tak wenehke kono, aku ndak rewel bocahe. Iya. Caping gunung ayo jumeneng. Cek, Pak. Sedekah ya. Alhamdulillah ya, Pak. Rezeki anak soleh. Apa? Rezeki anak soleh. Rezeki anak kentir. Rezeki anak soleh ora nyah tampani sik. Iya. Iya. Wis masuk ning nggon aku 2 juta kowe 1 juta. Iya, matur nuwun nggih, Pak. Salim sike. Salim. Ampun kapok nggih.
Matur sembah nuwun Mas Seno. Ampun kapok, ampun kapok. Matur sembah nuwun nggih. Heeh, Pak Tristianto ki sing sesuk lumantar punya Pak Tristianto, Pak Tumiono, Direktur Bika nimbali neng Klaten. Yo. Oh, tanggal 27 ya. Iya, itu sindene diharap full team. Oh iya, ngono ya. Siap. Yo dicengkleke anu apa jenenge iki caping gunung. Yo. Sadurunge matur karo para lenggah sa. Matur napa? Lah ya kowe minta maaf selama nang kene kowe berbuat apa? Oh nggih, kula matur sembah nuwun matur maaf. Sembah nu anu nyuwun pangaksami. Nyuwun agunging pangaksami. Heeh. Dumateng sedaya warga Boresan. Boresan bener ya, Pak? Bener, Bansari. Boresan, Pak? Boresan Bansari Temanggung. Boresan Bansari Temanggung. Dene kata kita kituling atur kula. Eh. Kata lepate ngatur kula ora kita kituling. Aku melu-melu Pak MC MC kae lho. Aja nek basa. Salah. Kata lepat atur kula, kula nyuwun agunging pangaksami. Duna dungkaping tandu. Duna dungkaping cendhak tanduk king kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Nah. Nyuwun agunging pangaksami. Nah, karo Pak Siswanto sing kagungan hajat. Kale Pak Siswanto kowe kuwi. Kowe kuwi kok kon kalih Pak Siswanto. Kula matur kalih Pak Siswanto sak kula warga. Kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga. Dene kula kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Oh, kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah. Mangane rasa diucapke. Kan ya matur sembah nuwun. Iya ning kuwi wis dadi kewajibane. Matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi sedalu menika. Ya sedodo alon-alon. Menawi wonten lepat. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kalih dalu menika. Dalu-dalu menika? Kalih dalu. Kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca. Sak kanca kula. Kula nyuwun nyuwun gunging samudra. Samudra ngapa digawa-gawa? Samudra digawa nggo grujuk raimu. Samudra nyapa jaluk Pak, jaluk samudra kenapa? Ora njaluk nyuwun samudra pangaksami. Samudra itu luas, pangaksami iki pangapura. Nyuwun pangapura sing gedhe. Oh minta maaf sebesar yang sebesar-besarnya. Oh nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi Pak Siswanto mogi-mogi mogi-mogi ora mogi-mogi mogi-mogi Pak Siswanto sakula warga pinaringan pinaringan rejeki ingkang kathah supados benjang supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonco rombongan. Amin amin. Nah, putra ingkang dipun kitanaken putra ingkang dipun kitanaken kitan iki ngerti ora ta kitan kitan iki apa supit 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 iki apa supit sing go mangan mie ayam. Deng apa nih? Supet gak mangan mie bunyi. Hah? Nuni, nuni apa tuh? Supet ki orang gue mangan mie ayam. Supet ki kayak kakung di supet ki ngerti ora? Di apa wong lanang? Oh di sunat po. Ngerti ora di sunat? Tahu nih di sunat tahu. Supet trareti. Di sunat ki di kapa ke? Di gunting kuine. Apa nih? Burunge. Lihat muni bingung saya burungnya lah. Iya. Dilangi cucu emen rang oceh baik. Oh. Nara dilangi pengoceh baik. Oceh baik. Oh dorong tau renti aku. Berarti kau nih cacing cilek kau ngoceh. Ayo. Dia gonmu ngoceh lah. Gue taruh ngoke. Aku dorong tau renti. Orang tuh mau ngoceh rani waro kok. Iya. Mangga di cenggeleng kesa. Iya. Anjenjak. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Iya. Impian ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak PP terus mengko tak goreng tak intip. Ora apa. Karo Indomie wae ya Indomie mbok telung dino. Saiki nek melu aku saiki bareng wis. Mulya pawiro. Mulya pawiro.
Nyo pawiro dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis basa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie yo nglingarani. Tahu jajane ora aku marang isin-isin kake sokno. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh wae. Heeh. Iki apa tos aku ngene iki? Wah, mojito, mojito. Mojito yo. Mojito. Pip panyu dinei sirup ono sparkling-sparklingnya. Soda gitu. Sempakling cawet sparkling. Pak, nah iki sok isin aku ya sok isin lho ngene. Lah ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kae lho. Kono ono minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya. Itu namanya mojito. Mojito, iya. Kira banyu kobongan kae yo mirip Pak. Oh, benen nek kuwi ya. Jurakku ora. Iya, mi barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah, ya wis mi ngono wae kok spaghetti, spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mi ngono kok spaghetti wah nganti dedrep padu. Iya, wis radong kok ya. Burger. Heeh. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya. Kentang goreng. Ah, mbok kentang goreng ngono. Ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecethik. French fries. Aku suka French fries. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama-sama karo suwek kentange metu. Kok kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan ki rum tanggap lho, maksude piye kok do tuneke kok do guyu ya. Iya. Maksudnya metu mulai yuk podo barengan nantur kentang sama ngomong-ngomong kado esoknya kentangnya metu laku ya aku rudong. Iya gak ending lho pak. Iya iya wis ben mungke wae rasa digagas. Kene saiki yuk podo nantur kentang kentang, lombok barang. Iya lombok aku mau nek ora tak eleke apa? Besar kurang ajar tau weh apa? Aku tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus nenggon kebun lombok karo apa sak? Loh kan metiknya lombok tinggal di sini pak mangannya neng kebun lombok lomboknya ngari metik bisa diajar wong kene we. Kan fresh seger langsung dipetik dari pokoknya. Nah ini ngurahin tuh lomboknya dati panggup jiwa piyai kene kok tak berdiri tiba saku mah boleh pas kresek ya arpanen arpanen lombok ya lumayan loh iso gue gawe indomie seminggu kata alok maling kan. Iya iya nanuni apa isik-isik kan isik jomblo ini mencelot-mencelot tak masalah. Oh iya iya tapi ya gue untuk uang goresan ini goresan ini itu apa ya aku? Oh uripmu mana pena lho awannya sejuk lho untuk lemah untuk panganan panganannya enak-enak terus mengkodul reakeh ya ini gini ini sayangnya siji apa? Ini gini ini ngomong bebek pokoknya ada silete kok ada silete? Mau saya disuguh awak dewi separuh-separuh anak kok metu langsung ya? Separuh, metu langsung separuh, ini dipasangi silet. Sekali metu ya wes separuh mana ya? Ya pengiritan ekonomis. Bora protes toh pak, wes dinai pangan bersyukur saat dijangki wae lu. Aku main ngomuni kok bebek ya, no bokong no silet ya. Mangga. Iya. Luar biasa, biasa.
Markasu, Markasu. Iya. Apa? Hah? Aku yang ngomong apa ya, Mo? Aku suara reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk periksa, Sa. Mau nak kendir barang kowe? Iya, iya. Ora apa-apa ya, nanti dite. Ora apa-apa, sesuk-esuk. Iya. Kembang. Kembang. Harus sing ngendang yo wetel wae. Iya, orang sing bocah enom. Ora kesel. Nek delok gerakane niki lucu, nek delok anu polahe Alisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dhek-dhek. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Wis kisinan bola-bali. Ku nek tak jak ning luar Jawa, mung nyambut gawe no nek teko ndono ora mung dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tau lho jalan-jalan karo Alisa iki bareng karo panitiane. Dek iki ning buriku ki ora ngerti nek ngemati aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamirke busana ndelok wong wedok elu kan ana patung sing dikathoki dinahi BH kae to. Lah aku noleh iki. Manekin, manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngemati di. Hayo. Hayo matane cenanangan ndelok apa? Kuwi ora wong edan kuwi dalang kok dunekke matane cenanangan kuwi. Lah yo ngisin-ngisin ke yo inggone wong wedo yo ana lampune yo ben ketok tapi kan yo swado wis ketok kok dipake cedak-cedaki ngopo ya Pak Seno apa? Ah iya yo men ngematke kok ora apa-apa to yo. Iya goleke bojoku tak ketok. Ning ukurane ora apal. Oh iya ora apa-apa. Malah apal ukurane ngene wong liya. Bareng tak tukoke. Dienggo bojoku. Lho kok lho, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, teh sapa 36? Mangga ya. Tenang. Asange C. Ayo ngakoni to kowe. Ya mau nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wedok krungu kok do crita terus jebule sing dene ono sing ngorok. Ya tak ceke. Ya tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku ora malah halus to wong lanang. Ah, mong sapa? Aku nek ha? Tetep ngorok ya. Heeh. Ya do tetep pugo nek ngono to no. Iya. Malah plastik iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo pariane apa? Ana jaran. Ana jaran. Kok mlaku-mlaku? Kok mlaku-mlaku? Kagem Dik Wildan, selamat menempuh bentuk baru. Ora apik kuwi ora apa-apa. Ayo. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Mangga. Ya jejere, Mbak. Ani ya enak dodolan terus apa ya Pak dodolan dodolan apa Bu Allah toyo aku dodolan dodolan dong iki aku arep ngune sik tatin ya Pak mah dijaluk tatin ah ora apa-apa mikir kowe saiki sik dadi mikir neh ya dilewati sik ora apa-apa Mbak Neti sing kok gekut terakhir rapopo men mikir. Iya. Yo, ayo Net. Neng
Neng Paran. Adem hawane. Adem hawane. Mugi dek wedan. Mugi dek wedan. Besok pinter lenggunake. Rumahan satu kok. Ayo Pras. Sehat ya Pras TV. Kancane do krokan dek ora krokan dhewe mergo nyerot nggon aku mah. Ya, jamu Jawa ya. Mangan ketan. Mangan ketan. Dicampur emping. Sik tak tutupi kuping. Mugi dek wildan. Heeh. Titititing laring. Ngandel ora. Ning ora apa-apa, ora apa-apa wong jeneng wis nggawa dhewe kok nek cilik pancen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa, ayo. Sapa anik tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nek. Bismillahirrahmanirrahim. Kok ora senengane. Pak Tukiran. Awas ya. Tak polo nek nganti saru. Kok ketok? Ketok wudhele. Terus? Dek Wildan. Arep ngomong ndak seneni ya, Pak? Ya rasa-rasa diomongke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya, Dek Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksudnya iki ngono lho, Pak. Apa jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksudnya. Budel iki dibujel to. Ya ora apa-apa. Ngaune lancip dadi bujel saiki. Marang yo diomoti. Ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Ayo ora usah ditakokke ayo. Ayo, Mbak. Elisa kowe apa? Kowe terakhir. Kopat kapit. Rada dawa. Wah, ketularan aneh, ketularan Prastiwi. Mugi dek wildan sing disupit kendang cepet dawa migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa ape tak kira nek enggal cepet dawa ora ya nanane panas sudan udan panas saling kanca-kanca mangga ya misowa capek gunung natyan ya natyan waton sarata kami mbak monggo dados thank you.
Sinden kok bakul obat. Wulih monggo engkang lulu abang kalsuri obat iso dipenak male dilereti niki dina sing dina bakal garing. Batu kok obat iki batu roek. Iya ngomong kok nganggo tata krama sing apik. Iya, ya wis ora apa-apa areng ciri kasih bocah kaya ngono ya Mak. Iya. Ning iki mau pengekspresian tarian anak muda no. Iya. Dadi gamelan iki ora mung cukup dijogeti nganggo lemah gemula ini kadang kula ya iso menghentak-hentak kaya nek nganggo musik kae. Oh iya ya Mak, iya. Wis Elisa iki pengekspresian joget anak muda. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Or karus alaso. Iya. Sinden blasteran. Iya. Jawa ora, Sulawesi ora. Argentina ora. Iya. Wis pokoke menungso salah kedaden. Ha iya. Menungso salah kedaden ora sak penake dhewe. Heeh. Iki uga ana pamundutan saka PWKS Temanggung no. Oh iya. Iki sing padha nganggo kaos-kaos PWKS ireng-ireng gambar akeh sing padha lenggah ning Temanggung kene malah kadang kala
yen awak dhewe pentas ning Yojo pas malam Minggu para anu adik-adikku sing para bocah-bocah nom padha montor-montoran tekan Ngayojo padha biar-biaran ning Ngayojo mresani nggone awak dhewe padha gelar pakeliran yana iya matur sembah nuwun apresiasi kagem para PWKS Temanggung iya semoga tetep ngrembaka ya Mak iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan iya nggo diaturake ya iki ana pamundutan saka iki diaturake iki saka kakeke Mas Wildan Satria Abimanyu ya kaya mau tatin wis nganggo headset dilebokke nggon kuping mbok menawa ngapalke ya ya ayo Tin ajar ora apa-apa ya satrio kok satrio kok Slendhang Sutra Kuning Slendhang Sutra Kuning aku ki dalang kok ajari. Lah ya piye mau salah lho. Slendhang. Nandur sutra kuning. Lalane lalane. Mambu keong. Ngawur ora. Pakrake tatin wae. Iki wonten sawaran saking Pak Siswanto. Pak Siswanto sapa? Bapake Dik Wildan. Aku kok sing nyekel didung. Lah ngene iki kanggep sinden-sinden tak nek mendoakan tadi lho. Oh, apik kuwi. Nggih, nyosane cekel sithik. Oh. Soale dhek iki nek karo dhuwit ngiyip. Iya. Jenengan mboten, Pak? Ya ora. Ala sing ngomong sapa? Aku nek karo dhuwit nyatane. Oh, tanggalan rung dadi wae kek IDP ya. Oke, ngono kok. Tanggalan urung ana wis kek IDP langsung tampani. Lah ya wong kumbangane kliyo. Lah iki pasti kan berarti kabeh butuh dhuwit. Ya ora masalah, catur ning HP rak ya iso to arep ning ngundang iso tanggal 2021 iki. Iya, ana Mak. Wis ana, Nak. Semelang nek ra uman nggon iki wis ngundang. Aku jane wis nolak, mok Pak. Terus setahun melih kula ning anu menteni kesuwen. Untuk kudu dadi niki regane pinten pun kula saguri. Niki DP-ne. Lah ya aku terus ngrodhi terus wis lah iki aku. Langsung tak candak ya wis. Ya padha to. Heh? Padha. Lah kuwi rak hakku. Lah iki ya hakku. Hak mundi iki hake kanca-kanca kok. Lah ya kan ana akune barang. Ora maksude aja tok gawa nek tok gawa iki. Mboten tak nengke kuwi lho sapa Lisa. Kudune sah siji nyatus dadi nyelawe nek mesti. Ya talangi teles ya. Apa? Talangi teles. Apa? Kowe kok nganu pedomamu kaya ngono. Lah jenengan nggih mboten. Lah. Ah, tenane. Ora. Ha iki lho ana dit nang kene 400. Yo. Ki mau kadung tresno tiwik 100 nya wik panen ndak derani aku ndelikke dit karo kae menungso kae kok ki. Kuwi tiba wik dukune to. Ora kena bapakmu nggo dolan. Eh, ke dolan ya semono ra cukup. Ah, terus apa mau? Ika, hanya kanyo sing nembang 100 lho ki mau njaluk apa gubuk asmara 100. Terus si jin sapa nek sing wis ndurang? Lisa. Lisa wis nganu sak yuta kok saka Pak Kristianto kok. Lha nggih. Ya wis, berarti iki jatahku 200 iki. Lah kok lajeng kembang lho. Lah kok ra isin tok tok saka Pak Siswanto. Lah iki kan duit le mendoakan, kudu nyanyi. Le mendoakan kapan? Iki mau. Saiki aku tak takon doamu mau apa? Mana mau bentuk baru? Nah, kuwi apa mendoakan kaya ngono kuwi? Lah apa ora baru? Ayo ora kok ajeg kok ya. Ya baru. Ning sing jero iki metungul metu. Saya endi to? Ampun. Aku ya nyo wis 100. Sendang sutra kuning, ngene nyo. Siap. Wes. Nuwun nggih. Ambu. Nuwun nggih kok ambu. Ya sing sopan nuwun nggih Pak Dalang ngono. Nuwun nggih Pak Dalang Sino Nugroho. Ya ngono kuwi apik. Kok nggowo HP ngopo? Rapal e. Rapal kok 100. Lah nek apal malah. Kita omongi yo ning prapatan kae kanggo iji-iji kapal banget 100 kiloe trimo. Lah iki nek apal yo 50.000 ya ora apa-apa. Tambahi maksude. Heh. Wis pas iki. 100 iki kok tak mbayar wedang. Gone kita. Mau wedang wis dikeki kok. Yo, gawe wis. Gawane apa? Hah? Gawane apa? Lah apa? Ya langsung wae. Neno, neno, neno. Ah. Pak, ini ya, enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa, biasa aja. Saiki opo-opo liwat HP wis iso. Cakepan Slendhang Sutra Kuning. Nunul nggon tanda mencari tip.
langsung metune tat. Metune Slendhang Sutra kune kok cakepan kok dicot-dicot. Iya. Nggih. Ya. Saiki? Heeh, ora sok kemis. Iki ana panyunan saka panjenengane apa jenenge iki? EWKS
Temanggung. Ya, sing padha rawuh bengi iki nganti nggone ora muat. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Akeh sing padha rawuh, akeh sing padha mrisani lumantar layar-layar ning jaba-jaba kono. Ya. Iki ngene nganti kowe ora anu nyaosi kanca-kanca PWKS Temanggung wis padha rawuh adu-adu do mlumpuk tekan kene nyuwun podhang kuning. Ya. Ki sing wigati siji podhang kuning loro kijing miring. Ya. Kijing miring. Heeh, jane dibenake malah apik lho. Iya. Kijing miring. Lah sing napa? Kowe podhang kuning kok kijing miringe Elisa. Ya. Oke. Ngono ya. Heeh. Pak dalung pun nggih. Apa nih? Podhang kuning. Ora masalah kok ya. Kok arep nyang terus kowe iki. Kok nembang kok meng arep suwala terus. Iya. Lah kowe nembang-nembang lagi. Ya ora apa-apa wong sing disuwun kowe kok. Iki lho maringi rokok semene akeh iki. Li gondene. Loh, iki wong wedok kok udut. Tak ijolke dhuwit ya kena lho. Wah, ora edan kuwi. Omong rokok karo ijolke dhuwit. Ya ora apa-apa tak. Kebangeten ora. Tak ijolke gas ya kena, masak. Tak ijolke apa? Gas. Oh. Ya engko sesuk tak paringi. Nggih bawa? Ha iya. Udang kuning komplit engko. Apa jenenge? Kijing miringnya Elisa. Bawa ini yang pocong mau lagi? Pocong ya kena. Aku manuk nengno wae serasa dadak tok pikir. Manuk kok tok pikir banget banget. Ya nek ora ngoceh ya piye? Hah? Nek ora ngoceh. Wis ra ngre iso antuk-antuk wis apik. Ya gak aku nek ming mantuk kok. Nganggo gedhek barang. Mikir manuk. Mesti liwat kono maksudnya kono. Ya coba. Nah, tak terjadi so minggu. Thank you.
Atur ke apa jeneng mau? Senggal sutra kuning karo. Nggih, jenengan tesih utang. Apa? Rokok. Iki menung sapa ya? Lah piye? Sinden kok njaluk rokok iki. Tadi ki nek nang omah ngerokok. Lah iya to? Iya. Lintingan. Anggrimune wis nganggo sarung sak dodo wae. Terus jegang ning ngarep omah terus udut. Wajan ya syukur, ya rapopo kadang-kadang rokok iso dinggo benengke swara. Iya, ngono ya Mak. Iya. Pilang barang Mas. Iya. Dikurke Bung Karno Putra Fajar ya duneke pamundutan iki. Heeh. Ora kok piye-piye nang ngiling-ngiling apa perjuangane beliau iki ya gedhe tenan kok. Iya. Iso sang proklamator. Iya, pancen ya bener Mak. Heeh. Mangga diaturake. Hah, iki sing bawa kudu Karno. Nek ora Karno wis ora dadi. Lamun macan ninggal gading. Waduh. Ayo ini disulihi gol wis ora dadi nang Blitar iki. Iya. Ngono ya. Nang DPR di provinsi iki. Nyeting aku Karno pripun, Pak? Karena itu ternyata kita ingin sak Karno itu ini tumrap warga laras gede gayane. Iya. Saya ini mulai suaranya atas lho. Iya. Mulai ngeleleng. Ya wis ben apa-apa. Ya mangga. Macan mati suaranya pancen naruh ninggal gajah mati ninggal gading. Iya. Menungso mati ninggal utang. Iya. Tantra beda. Tantra beda. Janma tama. Tomo ninggal asmo kondo dingklek amri
seni. Neng kene iki wingi gul kleru neng kene. Kateke gul. Risan proklamator aku engko bukane pindho ya no ya nina eh pisan wedding no ya sing positif pisan mau pindho pisan jidane tetep pisan kuwi aku senang kuat pindho aku iya ya tetap liam Bung Karno nena nena bila bangsa tekeng pati sang penduduk Pancasila dasar projo ya temung arep dhewe nggo panutan ya didelokke tabuhe ya Pundenku saka Blitar, Pundhen Dalang Sepuh, Ki Haji Supron Suwanto. Oh iya. Apik ya, Mak. Iya. Iki kanggo menang perjuangane beliau. Ya, pancen ngono. Ayo disinggat dhisik, Nak. Ya. Dipeloke bom mau barang saiki dibomke. Ya. Dipeloke bom. Disinggat sawetara dhisik. Gone awake dhewe ngaturake suka-suka parisuka. Ya. Diteruske dhisik critane mengko iso diteruske nggon gara-gara. Ya ya patak dherekake. Kapiyarsa swaranipun ler ombake samudra.